Panjene wis madya ratri Yang Candrapur nama Sidi ana tang Panjeni wis madyaratri dereng wonten Kang Cinarita. Among Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arga Harsa madangi jagat. Dupi tata sing amantian dewasaning Sang Hyang Arga yekti wancine wis goro-goro mijil tirta kencana. Thank you.
Surabaya Kampung Kaliasin yen pengin urip mulya kudu wani prihatin. Wah senggane sinom ya. Ngemupi tutur piwulang sing penak. Bajot ki ndek utari. Paring ya, Dre. Yo. Wong urip kudu eling marang sing gawe urip. Wah, ya bener nadyan sinom kene ya. Wah. Penak iki surasane. Heeh. Bacutke Mbak Yu. Durungoke bengi ya penak esuk ya penak. Wancine gara-gara ya, Tru. Heeh. Gara-gara wanci Madyoratri. Suasanane wis beda karo nggon limbukan sore mau. Nggon gara-gara rasane luweh semeleh, luweh temata. Heeh. Mergo utat otot saraf padha kendho. Heeh. Otot saraf. Aja atat sorop. Sowan ana Sida Mukti. Wis kesabda dening para luhur-luhur mbiyen waton manggon ana desa kene bakale bakal mukti. Heeh, Sida Mukti kok. Heeh. Da
dasar panjenenganipun Pak Lurah iki Sembodo, Pak Karwito iki wah. Juragan telo kabeh diborong. Ngalaten dhewe-dhewe kater. Ha iya. Melu dudungo muga-muga panjenengan sekeluarga tansah manggih rayu kalis ing rubeda pinaringan Bagas Waras. Amin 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 amin. Yo makaping-kaping marah Mbah, makaping-kaping awake dhewe sowan rene yo Mas Gareng. Ning nyatane yo nadyan to gonta ganti dalang pisan pindho terus bali awake dhewe. Iki sing diarani jodoh. Ora kok perkara apik eleke mayang iki ra. Ning sambunge rasa kekadangan antar Rembang lawan Sida Mukti. Ngono. Iya ya. Bagong kon metu. Bagong men metu men bareng karo Cak Percil karo Cak Yudo. Tembange cara lawas. Iya. Kok Cak Kuntet. Wow. Ngayal ambimu. Tembange tetembangan cara lawas sing piye? Kinudang kutang tansah bisa lelam. Karbu alhamdulillah warek sampun. Wah iya nembe kemawon darno pomon wonten ing lawe wah komplit mulai ndok pitik sapi niko niko lele lele terus niki mau malah wonten useng-useng tebu niku enggal ora eneng useng-useng tebu iki ra eneng maksude kaya tebu jebul niku mboten kok mamen napa kulo mboten tertas ternyata Jawa Tengah dan Jawa Timur itu berbeda nggih. Nek Jawa Timur mesti rawon. Rawon wis mati urip soto. Soto. Mati urip rawon kalih soto lek teng mriki niku komplit daerah napa wonten. Heeh. Niku wondas mayung, manyung. Manyung lah wondas manyung. Lah niku wah hebat. Mangane pedes terus apa ki manyunge apa kuahe pedes, segone panas. Wah jan. Isih apa ora? Mok engehi apa ora aku? Niku kula tumbas piyambak teng mriki kok. Mriki mboten wonten. Niku tumbas piyambak. Tak kira kok dicepek aku iki mayang nek iki pirang-pirang ten kita ora tau ono manyung. Lah nggih niku tumbas mau niki dereng benceng tau ngajeng tiro sing balu. Ngajeng nggih barang nggih. Ora ora rundok e. Eh? Ndok e. Ndok e. Kuwi ombone sak piring-piring. Dah tenan jan tenan jan. Ini aku mau munggah iki mau. Nyanyi apa? Kleru. Ora ning ngono dat masalah iki ning kene. Kleru lho iso. Kleru apa? Kowe nek mau dipotong saiki nek kleru dipotong kali sih. Ya maksudnya kleru apa tadi? Lah kleru nyebut emang ke rumah aku nih. Oh iya. Mas Percil kalian Mas munggah. Ya ora apa-apa wong kuya kancaku. Wis wis tak sangka kaya kelenteng to. Iya. Iya kaya kelenteng awi. Tak nyoto tal wararas. Niku bolo. Jenengan jenengan anu nggih teng mriki ping pinten to, Bas? Ora ketung. Ndak taun sama. Saya itu wah elok tenan apik tenan ben taun bose lho ning kene tet. Wis bolak-balik ning kene. Awake dhewe wis ping kira-kira ya siji loro. Lah ya pisan iki. Lah iya. Lah
pitung. Aku yang paling karo kowe. Nggih. Sak kondang-kondang pelawak Jawa Timur nek ora ngambah Jawa Tengah, kuwi ora bakal go nasional. Leres. Dereng kondang nika, Bos. Urung. Pokoke lak urung sampe teko kene iki urung sampe teko Jawa Tengah iki. Urung ngambah Pati, Rembang, kuwi ora bakal kondang. Tapi alhamdulillah awake dhewe iso ngambah kok kene tekan Hong Kong sesasi. Pun-pun nyek-nyek. Pun Bos mboten musambikak masalah ngoten ana. Percaya lek dibikak masalah ngoten mboten sakit tilem. Akhire korbane kula. Ngoten lho. Lah piye ta? Lah apa-apa dipangan apa-apa dipangan. Akhire kene tak keloni. Aku kan suka ngeloni wong lanang saiki. Ngoten lho Bos. Terus niki alhamdulillah matur nuwun Mbah. Wis nik bali awake dhewe rene. Alhamdulillah. Wis aduh-aduh kok kene wis to. Ben taun aku gelem. Ya sapa sing ora gelem? Lah ya sing ora gelem ya wocluk ora gelem. Muji syukur kok akhir malam Minggu sasine bulane selo utawa apit kuwi kula wong ana siji nggo kene. Nggih, kula kula ngoten. Pokoke selo lho. Wis esuk sampe ra nanggap aku tak biacok iki nanti. Apane? Maksudnya iki lho ditebangi, dadi jambu-jambu ditebangi ben luwih enak lan delok. Balur apa sampean lho? Kowe Mas, engko esuk tak ngarep tetep lho Mas malam Minggu selo. Lho, kali sinten? Makin iki lak dalange kula gentos ngoten iki terus. Yo, pancen sing ngono aku. Kuwi jenengan. Lah nyapa lah kula kalih mboten kalih jenengan kula mboten purun. Mboten purun ning kirangan alasane napa yang mboten ngertos. Alah ora ben ganti suasana tahun ngarep dalange beda. Dah nyapa lho, gak aku gak melu aku. Kowe arep melok nyapa sing ngangkon sapa kowe? Lah iya ora ana sing ngongkon kok. Lah iya nyapa aku kok ngengkel. Aku nyapa muni barang karo rumangsaku. Ning nong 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 ya isa lah pamrutane bulurah teling lantaran Bang Joni rukun Islam kang lima puniki weh aku jane apa-apa iso heeh kita puntet aku wis kok kutan kok kan bawa pedot gelundung wong sakmene mbane kupinge pedot liyane lho aku iso lho ora liyane iki ora iso wis ora iso menengo dik diam maca tit dakno mring para sasama cengkoke metit kok sodik cengkokmu ya kudu metit langsung aja padha titi galke lha coba ta aja padha titi galke kok kaya wong adan ditutupi suarane entek Bos sebabnya apa wong adan kok kupinge ditutupi sebab suarane ben enak alah unine mung alah salah sebab lak ditutupi ki swara ben kiat suarane ben kiat suarane ben kuat wis ado-ado kok Banyuwangi jaring aku re cah pondok lha sebabnya napa sebabnya apa kok adan ditutupi kupinge sebab nek ditutupi cangkeme ora muni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muni. Oh iya. Dat. Ilmu fakta nyata. Anjane yo ngono lho, Dat. Ae dhewe sing waras ngalah ya. Iya. Sket mau lho, Dat. Muni. Lah bacutne lho bawamu lho. Engke ngerti adan. Adan ngertos. Apa yang dilakukan umat Islam ketika mendengarkan suara adan? Salat no, Bos. Adan itu adalah panggilan salat. Lah wis krungu suara adan awake dhewe ayo ndang caket-caket mlebu. Wah, wah, wah. Sedayane kendhe salah sedaya iki mong wei wei sambel salat Bos apa yang dilakukan umat Islam setelah mendengarkan adzan salat Pak Bagong ngajimu kurang jero kurang adoh lemu mondok lah kok saged kowe kok krungu adzan salat kuwi salah lah keterus krungu adzan ki sing bener wudu dhisik lagi sholat nah aku yang kurung adan langsung sholat pura ya batal gimana aku yang kena najis bareng berarti wudu fakta nyata wudu ini penting penting ngeresi sembarangan oh alah non sewu loh Bos non sewu mpamane wudu no bar wudu terus maring ngono terus midek telek ngono terus pribon
Ya kudu batal wisone. Batal wisone wudune. Wudune to ya. Sok-sok lak mlaku wis sok-sok ndak nggae sandal terus mitik kotor. Oh, berarti lak wudu nggae sandal kena. Oleh, itu malah bagus. Wudu itu harus pakai sandal. Wo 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 ngajimu kurang adoh. Ngajimu kurang adoh. Ngapa? Ngajimu kurang adoh. Sok-sok ngaji ning Palembang ya. Sing adoh. Lah kudune piye, Cek? Kudune piye? Wudu nganggo sandal iki entuk. Ora oleh. Heh, kuwi tambah bersih. Oh, ah, kurang adoh. Kowe ning Batam kowe lek ngaji ya. Kurang adohne ning ndi? Kono ning Malaysia lakmu. Wudu niku ning ndi wae wudu gawe banyu. Ora enek wudu gawe sandal. Oh. Apa mungkin sampean wudu terus sandale diosok-osok ning ngene? Iya iya iya. Kurang adoh lakmu ngaji. Berarti wuduku kudu nganggo banyu. Aja nganti wudu gawe sandal. Ora oleh ya. Nek nganggo sandal kuwi jenenge tayamum. Tayamum ya ora nggae sandal. Apa nek tayamum nggae sandal? Nek bar wudu ku mesti wangi bersih lan suci. Suci. Nek bar wudu ngidek telek kuwi suci apa oleh nggo salat? Ora oleh. Sapa sing ngomong? Piye to bocah? Ora ngadoh kuwi. Batam le. Asal napa mboten Mas Petro? Ya mboten angsal. Mboten angsal. Hukume napa? Lho, najis mung boleh ado. Sapa sing ngomong? Kono nang Jawa Tengah utawa Jawa Barat kono mondokmu. Ora ado. Ora telek batal. Ngidek telek sapa sing ngomong batal? Lho, ora batal to, Dad? Ora apa-apa. Lah kok iso? Lho sing ngidek kudu aku. Lho, lah sing salat wong liya. Lah kowe sing ngidek sapa? Aku sing wudu, wong liya sing ngidek. Dadi sing wudu kowe, sing salat sing apa sing ngidek wong liya. Sing kowe sing salat. Heeh. Lho sing debote kene sing ngidek sapa to? Lho sing ngidek sapa? Aku ngomong piye? Dudu awakmu to? Wudu sapa sing ngomong? Ngideken goblok, ngideken Batam. Tapi non saya masalah agama iki. Pah, yes. Jeru lho, jeru iki. Wong iki anu ngene, Bos. Sampeyan nak salat ning ndi, Bos? Musala. Musala. Karo sapa ae ngono? Dulu berjamaah ana makmume ana imame. Imame ning ndi? Imam ning ngarep. Kleru. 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 Dene aku imam ora ana ning ngarep, imam ning mburi dhewe. Dimanapun ketika salat imam posisinya di depan, oh, yang di belakang adalah makmum. Kene sampean gen ku imam ning mburi. Ngarepi gopur nggon jenenge. Tenan. Tentang imam ning guri sing arep? Imam buri ngarep gopor Jumatan lho imam ra tau budal nggon kuwi. Tenan kuwi. Kocel kowe monggo kocel. Kowe gofur, gofur sing ning arep kuwi. Ngarep gopor. Gofur kuwi jenenge imam. Lah dudu. Gopor ya gopor kuwi ngalih jenenge wong ngawur sampeyan. Seneni bapake no. Jenenge gopor. Gopor. Lah imam ning guri Jumatan ra tau budal lho imam. Imam anake Joko. Nawa kalau widan. Seduwe sing ngene ngene lho, ngene lho. Dalam aturan salat. Ya. Ada yang memimpin, ada yang dipimpin. Ya. Yang dipimpin, yang memimpin di depan sendiri itu mbuh kuwi jenenge gofur, mbuh parmin, mbuh katman, nggih, kuwi jenenge imam. Alah kleru wong tak celuk mam ora gelem noleh kok, Dek. Ora gelem jenenge gofur celuk imam iki kocok ya sampeyan. Ning gurine mak. Lah, gurine parto iki genah tuwek tapi nggonku jenenge Parto kami diwi mburi. Iki lho. Apa kuwi jenenge sing anu sop-sop kuwi lho. Salat sing ning gurine imam ki ning ngarepe sop. Sik. Sampeyan jane salat apa mangan wis enek sop bareng lho. Kayane bakso utawa nasi gandul kuwi malah penak ning kono. Piye to lek ngomong iki? Iki lak kocrok to lek piye to mugi. Karo sampeyan Mas Petro iki bingung. Sop iki barisan salat barisan. Apamu kene. Aku apamu ngono. Iki barisan. Tengah-tengah iki kudu enek sop. Loh, berarti ke bar salat terus nyosop ngono terus piye? Lah iki wong ra cerdas kok ya awakmu. Enek wong awakmu enek 10 ning Indonesia wae melorot Indonesia. Bar kowe. Tenan bubar negara lan awakmu. Adol lah, rada adol lah. Lakmu ngono ning Kalimantan sosok-sosok ngaji ning kono ya Le. Hongkong aku. Wong aku bos ning kono ki ning Hongkong ki malah melas. Sebabe? Lah wong sak parani ning kono ki malah ngalih. Wedi karo aku. Lah nyapa? Mosok lho, kowe ini kono dadi jeger jagoan. Lah alah tenan aku ning Hongkong mlebu bleng ki lho wong sak enake wong ning penjarae tak cedheki mesti ngedoh. Lah mergane apa? Ora ngerti basane.
Dadi tak njak momen kaya njak momen wong bisu akhire dhek ngalih dhewe. Dadi ning kono iki nuwun sewu wong goblok-goblok Hongkong ya. Kok iso goblok-goblok kok cilik wong wae. Lah wong kono iki apa nek sing iso muni basa Jawa? Kene lho cah cilike muni basa Jawa wis pinter. Kaya rumah sakit. Jenengan ngeten iki nuwun sewu Pak Mas Bagong. Mesti suarane beda rek. Mas Bagong suarane rada ngelokor. Anu Pakde Gareng barangnya lah suaranya jilang. Pakde Gareng temen. Semarang ya. Pakde Gareng terus kan Mas Petro. Ini beda-beda karakternya. Jadi dalangnya abot. Abot. Abot sanggane. Wih podohnya karo sing pulo. Sing nyekel sak monumbian ini teko ini loh. Teko dalang. Teko dalang sitok. Iya no. Jadi sampean barang ngono kuwi kudune. Kudune kaya karo dalang kudune ngajeni. Loh ngajeni loh. Ayo diwajeni di surat Yasin ya. Kok dibaca ini surat Yasin? Lah pripun to, Bos? Aku ki mau mati ki ora wedi, ora kesusu. Lah terus? Lah saged isih males. Males aras-arasan berangkat. Aras-arasan. Anu kloterne. Lho. Lah kowe arep budal sik ngoten. Lah mboten sak kampung ngeterne jenengan ngoten lho. Lho, lek jenenge ngeterne iki mlebu sik lho, Net. Ora enak wong ngeterne ning burine, ora enak mesti ning ngarep. Lah kowe budal ya awakmu saiki. Wis jare ngenteni awakmu. Ngene lho. Nun saya, ora mesti. Sok toh ditenono ya. Ora mesti aku ki cah nom, terus aku dhisik sing budal, urung karuan. Yeah, yeah. Awakmu luwih sepuh, urung karuan, awakmu sing budal. Nun saya Pak Petruk ya, yuswa sakmono urung karuan yeah. Sing budal ki kuwi sing anu ki Gusti Allah. Dadi awakmu ki manut to wae. Yeah. Ditenono. Sing dhisik kok tukang jedor, kayak tukang ngendang cepok. Dhek karo milir aku. Napa teko aku? Tapi iki menghibur. Awe dhewe ning kene iki ora mung ngomong-ngomong tak ora mung guyon. Jenenge ringkitan iki ora mung tontonan ning tuntunan. Wayangane komplit. Wayangi komplit tarine enek, suarane enek, tuntunane ya enek. Ukir ya tuntunan tok sampeyan iki tetu dituntun-tuntun. Lah maksud iki filsafah iki lho. Iya filsafah. Uwi enek artine gara-gara apa mesti gara-gara mesti enek Semar, Gareng, Petruk, Bagong iki mau teges kabeh. Iki gambarane menungso ning alam dunya. Gendeng kuntat gendeng. Piye tekese apa? Wong nek kepengin sekti, kepengin tentrem ning alam dunya, duwe jamus kalimasada. Tegese jamus kalimasada kalimah syahadat. Ki nek wong arep ana. Edan. Terus kuwi enek-enek tegese kuwi lho. Nek wis ketemu marang kitab, kitab jamus kalimasada, kuwi mesti ketemu marang Janaka. Janaka apa to tegese Janaka Mas Percil? Kersane ngertos, Bos. Kersane ngertos. Iya iya iya. Ben ora guyon tok. Iya iya iya. Janaka jan kuwi swarga kok ketemu marang Gusti Allah. Mlais ketemu Janaka. Yen kepengin ketemu Janaka, ketemu ana sing ngrasa Janaka. Sapa? Semar Gareng Petruk Bagong. Enek tegese kabeh. Tegese Semar sama ruhu bil makruf. Weh, weh, weh. Apa neh kuwi? Kuwi apa neh? Jeru iki. Nang datang kono le. Ngomong. Sama ruhu bil makruf ya apa? Lakon ana barang sing apik sing elek tinggalno. Iya iya iya. Lak wis ketemu Semar terus metune Gareng. Gareng. Garimun bilah li rasul bi rasul. Lilah iku ikhlas. Ikhlas. Bilah iku urip. Mengene wong uripe kudu sing ikhlas sing nrimo. Nggih pira-pira rezeki ya nrimo. Li rasul bi rasul lakon ana ajaran ning rasulmu ben kowe slamet. Lak wis ketemu Gar apa? Kuwi mau sapa? Gareng. Gareng mari ngono nemoni. Petruk. Petruk patruk bil maasi. Aja sira nglakoni barang maksiat. Maksiat ki ana rong perkara. Siji, maksiat ing raga. Nomor loro, maksiat ing ati. Maksiat ing raga kena dibasu, kena diraupi. Maksiat ing ati angel nggone ngedusi. Nggone ngeraupi Mas Percil, aja nganti rasan-rasan tonggo, rasan-rasan Mas Dalan. Mboten pareng. Nggih nggih Gus, nggih Gus, nggih nggih. Mate ngono ngomong Batam ngono kuwi. Subhanallah. Allah Akbar. Sing terakhir Bagong Andabago. Yen kowe iso nglakoni teluku mau bakal munggah derajat. Andabago iki munggah derajat. Munggah derajat marang Jannatul Naim. Kuntat meletik dase. Kuntat meletik dase. Jannatul Naim ketemu marang swargane Gusti Allah. Nah. Makane wong Arab karo wong Jawa ki ampuh wong Jawa tegese net. Nek wong Arab ora iso nganggo jeneng Jawa, nek wong Jawa iso nganggo jeneng Arab. Contone Jawa enek Imam Sapi. Iki wong Jawa enek. Tapi padahal kuwi jeneng Arab. Jeneng Arab Abdurrahman, ya toh? Imam Soleh, Imam enek. Apa ning ngarep ki ana jenenge
percil gak enak. Ya. Sukimen ora enak. Mboten enten wagimen ya ora. Tapi ya nuwun sewu bos jenengne ya jenengne tapi kudune roh artine. Sok-sok wong kene jenengne ra roh artine tunggalane tanggoku dijenengne Arab ra roh artine. Lha apa? Nur Saiton. Lah niku lha mboten sae. Nur cahaya. Saiton ki demit. Demit. Dadi cahayane demit. Sing luwih nemen ya tanggoku. Sapa? Nur Jahanam. Ya ngono kuwi dadi awake dhewe kudu iso ngerti artine. Wis kejem Nur Handayani. Kancaku. Oh kancamu lah kuwi. Eh pas sitok aku tak lungguh kene. Nah. Sitok sidene sitok neh. Lah ya iki pepiring sik. Pepiling. Sing bawa men Mas Taslim. Nggih, kersane Mas Taslim mak. Dibajuke Mas. Katindakno. Iya. Katindakno. Mring para sasama. Aja padha dilalekke. Ah, suarane penggerong nek bare tukar cincin iki ya gemblendeng. Cincin. Lalale. Rukun lima sok aku ya tukar cincin. Cincin sing emas tak tukarke monel. Kula emas tak tukarke duit. Oh iya. Sahate. Kang hongko siji. Oper Om Hartono Kang angka loro salat dene Kang Kak telu tindak nopo sa sa kapatyakan ping lima ngibadah haji rukun Islam sampurna. Lagune pepeling karya Ki Haji Anom Suroto. Wah, pepeling? Ayo, buka kendang. Ya, yuk. Thank you.
Mas. Lagu jenengan sing pundi, Bos? Tali Tresno. Lah. Tali Tresno niku lak betul salah. Anu niku, pelok niku. Oh iya. Slendro. Lah nggih mantep di termari dipelok terus ning slendro. Nah. Peloknya dige sepotok. Oh iya ya kok ero ae. Duk Rani. Kadang Duk. Ketoke kok kemulan koyo adem nggih. Koyo adem lho padahal kene sumuk lho. Adem ae, Mas. Adem. Ngene ngene. Ngene-ngene. Upama padha legane jujur ora. Nggih. Antare kuntet karo percil sampean milih ndi? Mboten enten sing kula pilih. Abang bayi. Apa salah elek sak donya ndek wong loro. Umpama niki ning donya enek wong lanang mung loro tok. Loro. Aku karo kuntet milih sing di. Sampeyan pilih ndi? Sapa ya? Kowe tak milih sing di. Pokoke iki wong loro ya padha kerene lho ra duwe kabeh lho iki. Kowe milih sapa? Ndak. Ya salah, muni ae lho. Pisah. Ha. Milih kuntet. Weh. Pedot kowe nek masalah ilmu ngono kuwi. Kuntet iki mung ngedepi tok terus dadi ya. Wong ki bocah kuwi anu rada anu. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya, ya, sabar iki cobaan. Iya iya ya, ra masalah dat. Aku mau iso ndonga. Dongane piye? Jauhkan dari kemilikan ya Allah. Ora mungkin dat. Awakmu ning omah wis duwe. Wis duwe. Mas yo merongos wis dadi. Ora apa. Tetep ning lak terkenal. Bojone Kuntet ki sing ning Banyuwangi opo dijak pindah? Tembuti. Bujune Kuntet. Pindah ning ndi, Bos? Tembuti. Wis ora iso pindah, wis lempoh. Jare kabare kos ning Blita. Ya kos tapi wis ndak iso piye-piye wis pelah, wis ora iso. Boten sakit napa-napa. Wis meneng, Bos. Biyen kan penyanyi dangdut. Mosok ta? Heeh, perkara gejlok akhirnya terus ngono kuwi. Sae, Bos. Penyanyi dangdut terkenal. Lah nek nek lak karisma, piapalane boten enten apa-apane kali. Mosok ta? Saestu. Bujuk kalau munggah pentas itu, wah penonton tepuk tangan itu sorak-sorak. Saking api ya? Gak api apa, kejelungup kok. Kejelungup, ceblok akhirnya saya ini lempoh. Wes gak bisa apa-apa, iya bolak-balik mau nyanyi ya. Itu aja ditombok pario kali percil. Iya. Rada maju dong. Sunane lagune Bose, cipta Ali. Siap. Apa Bos jenenge Bos? Tali terus. Gak kamu ngerti apa nggarapnya karena awakmu tuh Jim? Iya lah, bahasa sembarang garap apa-apa lah karo aku. Oh, paham aku iki. Iya aku ya paham Percil, jaman biyen iki sak durunge gandeng karo si Deni dan sebagainya iki. Oh, berarti apal aku apa? Berarti bojomu hamil garape karo alah alah alah. Mas Petro. Alah. Payok piok cil, apa-apa kok digarapi wong loro lho. Aku ya apa to? Tak kekekne. Donya iki apa to? Siji donya ya, siji kuwi wong wedok. Heeh. Loro donya terus karo duit wis tak wis aku wis adoh karo ngono wis. Aku wis menep tenan saiki. Mangan mau apa terus ora nganggo duit. Ngene lho dak masalah mangan ya tetep gawe duit. Maksudnya iki wong wedok. Wong wedok bondo donya sing ning donya iki aku saiki wis ora tak pikir. Oh, sing mbok pikir apa? Tanggapan. Wis guyu baluran. Lelak-lelak tanggapan merongos yang badok apa kocelok. Dari itu badoknya apa? Ini badokmu duit tau. Lalu badok sego. Mbak, maju mbak. Tak, samping iya. Lagunya biar tau pas, pengen roh aku. Bawanya ini nanti. Tali tersna jerening. Dengarin. Hati. Ini gue tau. Betul ya. Dengarin bojomu orang tau mau jak saya. Lainnya apa tau pas bojo dijak? Bojo sebenarnya ngomah. Bojo iku urusan pawon, lak ngene iki golek liyane. Mboten purun saniki tanggapan temputi-puti mboten purun den ini. Mboten purun dijak. Biasane kan ngetutke terus biyen kan ora pati percaya. Saiki ketek wis dipercaya. Saiki mbok dipaksa mboten purun den ini. Nggih, anu sampe kali bojo kula lempoh. Nggih. Oh iya. Iya. Ya cok tekelmu. Ora ning ngono saiki wis percaya bojoku wis percaya 100%. Sami kali jenengan ngenten iki. Nek mboten nate ditotke berarti wis percaya tenan. Lah lak wis wong lanang dipercaya, ya kudu iso njaga kepercayaane wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang. Diapusi sing wedok ora roh rene. Lah nyapa? Alah bojomu iso wianan karo aku pripun mah Percil iki wong lanang kok kaya ngono no Mas. Ngomong ngopo lho. Waca. Iki waca sik iki lho. Iki lho nek ora dikira wong Kuntet sing takon maca mah nek kowe. Pripun? Aja ndas. Bojoku tenan apa ora bojoku? Alah alah alah. Dadi bojone Percil iki sambet. Iki sapa jenenge? Deni Percil. Gambar iki ya ora? Nggih. Alah alah. Gambare kuwi pas awakmu ning segara ning
PM Pulau Merah. Ya ora, nganggo kaos biru to. Iki iki jane. Piye? Mune ne piye? Tet, mune. Alah, Mas, Mas. Mas Percil koyo ngene aku jane pengen ketemu jenengan. Mas share lokasi. Iya bener, Pak. Iki maca sik sumpah. Iki aku bukti ne. Sumpah nek tulisane Deni Percil. Tet, ya opo? Dene ra roh, serange Deni karo aku di sana. Iki ono dalange. Wih, apa ki mari ngono enek kata-kata pengin ketemu neh apa ora. Niku wonten terusane pengin ketemu malih lho. Pertemuan. Wong ora ora ngomong kapan praile mayang. Mung ngono tok iki. Oh, ngoten to. Ora tak. Entar, Mang. Wah, masalah harga diri lek ngene. Omong ngono, lek wis praile mayang apa kono ya gelem ketemu omong ngono. Lek pun praile mayang pun jenengan anu ketemuan kali Deni. Aku ki ora. Ora gelem kono sih. Oh, berarti mereka sing ngono. Iki lho waca pisane. Mas share lokasi. Ya apa ora? Pak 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 pak. Alah alah. Aku sing wegah. Enak. Ya lak kono kaya sing nyesek ngejak ketemu omong ngono nglanggati ora dalange. Ya oh ya. Sik sik tak waca ditutupi jeri-jerine mau sing isor. Lho iki tak waca. Budi sing ditutupi jeri-jerine wau no pripun? Ya ampun subhanallah kecil tak waca dhewe. Piye, Mas? Pirang-pirang ini dina aku iki pengin temu karo sampean. Ayo to, Mas. Ya iya, kono ki nglanggati apa ora? Omongno tekok ngono goblok. Jenengan nglanggati apa mboten? Aja omongne Percil. Nggih mboten, mboten. Yakin? Yakin lah. Mboten pati mireng niku. Oh ya wis. Ya nek kepepet ya sok aku nglegake atine Deni. Deni. Oh alah. Gua lu enak ini loh iya nek wis kepepet ya iya ini dat tekan anak kini enak bucah geleman yang di no teng mereka yang bucah geleman teng budi yuraroh sak ngerti usah geleman ikut bucah geleman wah ini wadi tenang si geleman kur bucahmu lah iya kan gulek nih sergo telung atau saya ketak gulek lah iki ngomong anak telung atau seket, umpamai yang buatan telung atau seket, satu selawai buatan. Wah, aku orang ngerti aku. Si satu selawai tuwek, goblok. Kapan nanti harus tahu loh. Goblok. Kapan nanti satu seket, dinyangi wong loro. Jauh raju kowe. Enek satu seket kursi, tok. Wong lanang semurah tanggung jawab ya kowe. Lah nyapa tok, tak weweh nih dah. Tapi sapa yang ngono deh, bojomu loh. Bojomu. Apa dikena aku terus kon panas? Eh, ger. Orang enek Percil panas sih. Lha nyapa le kok sindet ning telecake ge apa? Heh bojomu lho Cil. Kuwi bojomu. Endi? Bojo endi? Subhanallah Deni tulisane Deni. Kuwi Denianto. Kuwi tukang gedhek. Kuwi iki lho tulisane Deni Percil. Lah iya Deni Percil aku duwe tukang gedhek jenenge Deni Percil. 5966 bener ora iki nomere? Terakhir 5966. Anu Mas, aku jane wis bosen karo Mas Percil. Ngomong. Sopo? Deni. WhatsApp-e kuwi to. Ora percaya, Dat. Bojoku ki wis tenan ning aku wis mati urip karo aku. Dadi wis wong wis ngene lho, Dat. Ngene. Eh, Bos, Dat. Bos, piye carane ben kobongan, Bos? Carane ben kobongan. Aku ora wadul guru tak kon maca dhewe, maca nen. Eh, tak atasi dhewe. Eh, mudun bacoane. Heh, Seri mau sabar, weh. Lah piye omane bojone kancane diwacapi? Heh, njaluk bojomu. Tenan. Tenan. Yoga-yoga kok muni kon ngek-ngekne ngawur ya. Rumah aku. Wah, bojone kancane gerayan dadane permen mau piye? Maju, Nduk. Maju, Nduk. Nomor WhatsApp piro? Lho. Ya, dikai hiburan. Jalanan dok ora usah tali tresno jroning ati iki kidung kidung ayo tali Oh.
kinanti rasa as mara tali tresno jampi kapang kapang nggih si rawang si tali tresno kunjo Mas Budi SP nggih Mas Budi saking Trangkilan Wedari Jaksa Mas Mintono saking Jeporo kumplit kumplit nih kanca-kanca Pak Sudar saking Rembang kok roh ayo kok kenal kowe priye nek Sudar to sak Rembang Pak Sudar Rembang Pak No Pak Bambang aja lali Pak Bambang Pak Slamet Pak Sigit sak Pak Sigit Rembang dalang aku ya kuwi. Lah nggih, kula salamne. Lah jenengan kan dados Petruk Bakong lha sing tenggalane kok. Bapak anu Pak Karwito yang sampun Karwito. Aku nggih. Yo sing di omah kok yo. Nggih, dateng ajeng. Nggih. Monggo. Bu Suli sak rombongan saking Ngepon Jatiraga. Ngepon Jatiraga. Duki, Mas. Lho lho rawuh. Ya ampun, ya ampun. 6 tahun iki ngetutke wayang. Wah, wah, wah. Hiburan iki, hiburan itu sangat mahal. Iya. Yuk, tali tresno buka vokal, Duh. Ayo, Rani tali tresno jroning rasa mos hati Akmal Rani mau joget mau Srosano bari ngadek karo idolamu Selmania. Aku tak beda. Bisa jeder tau.
Apa ya Dat ya? Nggih, mboten napa-napa. Dagelan di bojone elek mung kuntet merongos. Dagelan jembar apa piye? Napa? Kok do lungguh iki dagelan jembar. Mbak, iki ngaten Mbak sing ngaten dijenengi sapa iki? Dijenengi sapa iki? Anu Godir.
Ojo ojo kutir. Iki kan padha bolone to. Iki padha kancane ngibur masyarakat kene. Lah ya ngono ta? Nggih. Lah ya aja nggih. Iya Mas, ngono. Ya ngono to, Dir, gak apa enak. Do clear ae. Ojo lah. Masulane pas ditakoni, "Iya Mas." Ya ya ngono. Ya to Le. Iya Mas. Ya. Ya ngono ya, dhewe iki kene ngibur masyarakat. Ayo bareng-bareng. Ning kene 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 kene. Jadi ini kaya penontonnya wakil wanek yang kelambi biru, abang, hijau. Oh kursi deh, kok sih kena kayak kursi. Jadi ini kaya penonton wakil awet dewe dagel. Dagel kentrungan. Kentrungan. Gaya baru. Ya, tok dong, tok dong, tok dong, dadentung, dentung, hei, hei. Kudu bareng ngarep. Kini buri. Iya, kini buri. Wesa ngeblang ya. Aku ngarep loh. Wesa buri. Anggota aku ngerti krung kendrungan. Eh iki lho tak warai anak. Angger tak dolong tak muni. Dan dentung dentung. He ngene. Ngene ya Le. Iya Mas. Iya Mas. Ya ya ya. Tak dolong ayo. He Lah. Sing kompak. Dir gotir. Iya Mas. Saya kompak iki sing nganti sesuk celuk gudir lho. Iya ya. Sopo degrene gudir? Iya. Ayo tok. Piye mau? Dan dentung. He. Tok. Paham. Tok. Ya. He. Hop. He. Hop. Dadi ora usah kayak iya Mas ya. Yo, ayo Mas. He. Mas, tok. Piye. Ngono icek tengah lemu tenan iku. Hehe wis cukup terus akhire joget. Dong dong. Ding du ndung du di du ding du. Oh. Iya Mas. Ya. Iso lho ya. Mas, sing kompak. Sing kompak. Iki jagelan nom ra kompak isin karo kancane ya. Hehe. Enak. Gile jeneng Jawa Timur ya sing koyo ngene iki. Langsung lho ya, aja nganti lali lho. Iki piye la iki piye? Ampuh ra eroh jawane. Ku ngono mong manut wae nek wong telu padha bintune. Ngene dir, isin karo dolonge lho dir. Wek wong telu padha nyambut gawe. Ora omong kok Mas. Ngono. Mas aku. Apa enek wong telu padha bentone apa enek kowe. Iki piye ala iki piye. Embo ra ero jawane. Aku ngono nyambut gawe nek wong telu padha nyambut gawe ne. Lailu wong telu padha nyambut gawe. Lailu ayo kanca padha nyambut gawe. Godhong waru bolong-bolong bocah ayu moblong-moblong godhong bendo dicecer limo ademe rondo ora sepiro godhong waru bolong-bolong Lho terus piye to? Kosek. Lah aku lak dagelan iki kak lagi iki wisan iki. Makane diwarai dhisik. Ya iya kita warai Mas. Waru bolong-bolong. Aja bolong-bolong, lak aku bolong-bolong kowe bolong tengah. Paham ora to, Dir? Bolong tengah. Wis sijine bolong pinggir. Dir. Godhong waru bolong tengah. Rupane ayu ora tau sapa. Oh, Mas. Lah. Godhong waru ala bolong-bolong ra tau ayu ala moblong-moblong. Ayo, Dan. Godhong waru dicecer limo
arek ayu ora sepiro. Godhong waru bolong tengah ya, ya, ya. Rupane ayu ra tau sapa omah. Pinter, pinter. Ilek pinter ya. Pinter, pinter. Terus iki sapa ra sing iki? Pring kuning mangklung ning kali. Sapa wonge sing ora pengin ngetok lencir kuning merati, sapa wonge sing ora pengin me la. Hei, ndagel elek kowe ya. Ndagel karo aku ya. Nggih, no. Jajal-jajal. Lak wis iso Jawa Timuran, saiki tak jajal dangdut. Dangdut apa? Basih, basih, bas. Kuncine apa kuncine? Kuncine Inggris no. Bas. Eh, C apa D? Ora C, C Mas, C, C. C. Coba lagune dangdut mulason sampeyan. Iya, se bener se iya. Coba. Deng. Mulason sing bisa, son sing bisa nepura rika. Hop, ayo coba. Penghayatan. Aja ngriyep ngene iki lho, der-der iki mbok sing melek lho. Melek mripatmu melek. Ngriyep. Kok dikira ngantuk. Anake sapa to iki jane? Anake Pak Joko. Anake Pak Joko. Ayo. Mulason sing bisa, son sing bisa nyepura rika. Kaget ala-ala kaya isa. Are kaget. Bocah kok pinter. Ati wis sing bisa. Hey. Sing bisa. Hey. Nerimo rika. Ala-ala. Bocah kok pinter ngene. Gedeng arek iki. Iki juragan nempang, juragan nempang. Juragan nempang. Nadane juragan nempang. Piye ngarepe juragan nempang piye? Aku juragan empang. aku mlajari bocah lagi aja ngriwu iki. Lah gak pinter lagune. Pi seorang kapitan ya. Iya. Dene nadane. Urep son lagi. Urep son lagi ketiban lintang. Yes. Gemerlap cahaya sinare terang. Dasar nasib son lagi kaberan. Caca. Ditemenin curahkan empang. Iki cita-cita ada ya? Alamu. Dikenalin. Boleh kenalin karo jenengi dewi-dewi. Jenengku Kuntet asli Banyuwangi. Teng-teng-teng-teng-teng-teng. Arek yang ganteng tur Edi Peni. Teng-teng-teng-teng-teng-teng. Aku mongdungo marang Gusti. Cacah-cacah. Taun ngarep Kuntet munggah gaji. Saiki awakmu, awakmu. Aku. Awakmu siapa aku sih? Oke. Pokoke gerbar tengen kiwa. Urut absen. Jenengku Percel asli dagelan. Yen disawang bocahe mesti tampan. Eneng sesasi ya rasa ulan. Percel ning Hong Kong hati-hati tahanan. Tak kayaknya apa gitu? Jenengku siapa? Gudir. Jenengku Gudir, si tukang parkir weh. Mustah. Sembarang. Pokoknya kudu iso la i yo i ayo a u yo u. Ya. Iki a wis mari ku mau, i yo wis mari ganti u berarti. U. Jenengku Eli. Sapa? Jamal. Jamal. Jeneng suka beramal. Lah. Sok goblok. Goblok cah iki. Alah. Ayo ngarepane. Jenengku Jamal, suka beramal. Baik Pak kutukang asli kanibal. Ya. Oh, sebab bapakmu mangan wong. Ayo aku main.
Kudu iso. Kowe kowe njaluk Jamal apa njaluk I? Jenengku Jamal kuwi pribadi. Ya iso. I. Dadi mburine I penak. Tawari be. Jenengku Jamal ya pribadi. Sok-sok ayo. Jenengku Jamal ya pribadi. Bocah ganteng. Toriyo seksi. Bocah ganteng. Lanang kok seksi iki piye to? Wis ganteng i. Bacok tenan. Seksi iki maksudnya gesek gusi. Bacok tenan kowe malah ayo. Jangan lagi pementong. Baleni kok pisan. Ya. Jenengku Jamal asli pribadi. Bocah ganteng. Yo tur seksi adek bing bengi mlebu ning TV Jamal ngetengi sapi blonge ngono mal tak warai blonge tapi iki urung iki contoh yang kedua contoh yang ketiga kita ya, pakai sinden oke okay. Kudu iso ngrayu oke oke ya sinden bos, sinden lagi bos. Kau semua senang sing di, sing di, maksudnya sing di. Kau merayumu sing. Sing rodok menghayati siapa? Pun pilih ke jeneng mana? Lah, Raiso, oke. Okay? Kau bisa milih, kau bisa milih kamu. Ya sih. Ya sih, oke. Iya. Bekar sih, urung nembak. Bekar, urung apa-apa yang bekar. Maju. Maju, ini sudah maju. Sayang. Gimana sayang? Kamu tahu enggak? Ayah kamu itu petani ya? Oh, kok kamu tahu sih? Karena kamu sudah menanam bibit-bibit cinta dalam hatiku. Sayang. Gimana? Bapak kamu bengkel ya? Oh, kok tahu? Karena kamu sudah mengengkol-ngengkol hatiku. Ayo, bapak kamu lah. Jeropoy. Alah, ayo. Petani wes. Wes, bengkel wes. Bengkel wes. Wes, sing urung bakul bakso urung. Sing kreatif. Kreatif. Si apa? Sayang. Sayangmu sing penak to. Digrek uro-uro kancane. Boclok kowe iki. Ayo. Lah iku sayang langsung sayang. Aja sai-sai kain ngomake sai-sai saitone rojin. Lah iya ya sayang. Sayang. Lah alah nadane. Damu lho. Nadane iki sing kok mesra. Eh nadane lho. Sayang. Sayang. Lah alah ndekno sayang. Sayang. Lah kendeken. Sayang. Sayang. Loh. Kurang kata-kata. Sayang. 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 Lah. Mas. Sayang. Tangannya cekel. Tangannya cekelen. Tangannya. Tangan sing di. Tangannya kuwi lho. Lah kok malah salah teman. Ngene lho. Cekelen. Oh, godir goblok. Ibarat awakmu wis dewasa, dewasa ngono lho. Pacaran karo. Lah kok malah saling ngene. Lah iya. Lah iki piye? Lho, kan bener. Ya bener tapi ora salah man ngono ngene tangane cek tekel cek ngene lho. Ayo. Mending ayo. Sayang. Sayang. Ayah kamu gimana? Ayah kamu jual bakso ya? Lah kok tahu? Pantesan, kamu telah mementoli hatiku. Lah, mementoli, mementoli hatiku. Salah. Mementoli. Dan mengecer-ngecer ciri kecap. Dan mengecer-ngecer di sao. Dan menjilat sambel. Ini. Kau Anggun senantiasa menawan istimewa. Ah coba oke ngono lho keri kan jane. Lah masa ya nek ngececer kor menengae. Iki lho kok contone. Kau membuatku jatuh cinta. Terpukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Hayalku selalu inginkan kehadiranmu.
walau terhalang rintangan, ku kan tetap singkir. Jare kok didoge singkir. Taimu. Dek. Makmu ngene to. Wah. Lah lah ya ngono. Lagi diwarai. Apa nanti blosor-blosor. Ngene. Pas netang kene lho. Kau yang. Ayo kau. Ayo. Iya toh. Kau ya. Kau. Karo merem, karo merem, karo merem. Sing bener toh. Sing iki lagi merem. Gue tak lugone kene, kowe karo merem aduh. Menghayat, menghayat. Menghayat. Ada perono. Merem. Kau. Yang mempesona. Lugo kene, Pak. Anggun senantiasa menawan istimewa. Kau membuatku jatuh cinta, memukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Diangkrik. Ya, ya kuwi. Sing buri kudune diangkrik. Lah, ya kuwi. Pinter. Pinter. Iki bibit-bibit unggul saka Blora. Alhamdulillah. Sampeyan wis kena iso kuwi. Wis iso wilene bajune nggonmu anu. Terus terus sinaune, sinaune lak dingongkon bapake sawaya-wayah aja gelem. Kok iso cepet. Eh, jenenge bocah iki kudu sinau. Ngapa aja gelem. Aja buku percil. Maksudnya kowe pengen dadi dalang apa dagelan? Jermu piye? Sing loro karone. Iso dadi dalang, iso dadi dagelan. Hebat. So, bapakmu sok men kalahno le. Pokoke kowe sing laris bapakmu gara anakku nang ndi. Bapake guru olahraga. Oh, guru olahraga ta. Wah, olahraga apa, Mas? Ya guru iki ngulang apa-apa. Ngene iki, ngulang iki. Oh iya padha karo aku ya olahraga. Aku olahraga ku lari lho, Bos. Masa? Iya, isuk mesti lari aku nyolong. Alah, ora percaya. Mbok sumpah aku dek nane isuk iki. Langsung olahragaku lari. Sebab lari opo-opo kok iso lari? Lari ndi? Nyolong TV dadi. Oh, nyolong dia ya wong akeh. So, sik. Tak kira kuwi. Mboten. Niki lagune napa, Mas? Oh. Joget karo aku. Apa ini lagunya? Apa ini? Sosi Deman, ya. Karya Pak Haji Sukron Suwondo. Oke. Sosi Deman jogete kudune sing penak lho. Joget aku. Bawa karo kowe Pak, bawa. Wiwitane. Wiwitan apal cek. Wah, tak akan diani. Wiwitane anderek sang peke, yo. Wiwitane anderek sang peke. Kuntet pedhot. Ini gini langsung kan mau percil pedot karo kundet langsung ngajak gudir ini. Ajak gudir, eh jago kok ini. Katanya dipecat. Yang penting aku yang Jawa Tengah harusnya ini gantimu lah Cil. Iya ya, dir gudir. Nana. Mbak Yosi. Perinya. Bendoro terus ka yung yun selendang kuning kang saking uke kelas piro lagi
Kelas 8. Wah, kelas 8 iki tak loro SMP. Wah, keren to sekelas saiki. Saya sampe pira to, Le? Kelas saiki sampe pira? Nganti 9. Gene aku mbiyen telu muridé 4. Ngowenes mejane elek pisan. Suara kurang permono ning wasis mu ro wasul de kuncine teng ajeng tembok. Ngungrum marang bendera tia sulistio pincer nginjangake terus tresno sesi tempat. Bikin salahnya mal. Mal, joget mal. Bareng karo percil. Bareng idola. Gudir we'll be right back.
Nuwun Mbak Yosi. Kendangane Gutir rame to. Nggih, sae kendangane Gutir. Kuwi saangkatane anakku, koncane anakku. Oh, lagi. Akmal, Awang. Awang. Iya. Sak bola lah niku. Mbah yo, sak grombol. Sak grombol. Tansaya suwe, tansaya suwe lho. Gutir saiki dikenal. Iya. Dir, dir. Oh, dagelan cilik-cilik iki. Nggih. Ada sak Akmal, Awang, anak kuwi dagel karo anake Yosi, Paksi. Nggih. Iya. Iku ge dagel. Lho. Tenan. Anak kula malah tak kok nyobat. Maksudnya nyobat hati ini cah widok-widok lho. Weh, ya sih ditiru ya bapak. Ya iya sih, enten. Kayak niru kulong kayak kelentu, niru jenengan kayak kelentu. Pancen aurane pelawak ini bedo-bedo. Nyawang Mas Kundat wi aurane dan aura yang cahaya bersih bersinar. Min barakallah. Masa? Bocah kayak peceran lho. Kue nonton Kundat berarti secara fisik le hanya lahirmu. Nggih. Ora batinmu ya, Raden. Nggih, nggih. Tapi nek nyawang Kundat secara batin. Wah. Piye, piye? Wong iki aja ndelok casinge. Ora ndelok jeroan. Kowe lho nyedak haper kuwi lho. Wong milih mesti milih haper timbane milih wajah Huper. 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 Lah aku ya JBL, aku kelas aku rada larang sithik lah. Nek jenengan nyawang percil pripun? Aduh. Yo. Nyapa? Nyapa? Ora kena di gak kena dirembuk nih ya ora iso dirembuk bocah iki lha wajahku wis kadane rusak apa wis bos ora ora maksudnya aurane hitam tujune kok campur karo auramu tet oh ngaten iki kesorotan kula kok asline gantengmu iki kesorotan raiku lho makasih biasanya sing disoroti lho padang sumber cahaya iki disawangi sok bener. Sawangi sok, tapi wong loro ke wae padha wae. Sok aku sing peteng, sok awakmu sing peteng, mesti sing padang lak pedah motor sing liwati iki lho. Nyapa kowe ngomongne sepeda motor Mas? Mesti padang. Iki wong loro iki sapa? Mesti iki. Nafi karo iki. Wong loro. Intan. Intan sapa? Sapa? Lina. Lah iya Lina Intan. Marlina karo Novi. Novi Intan. Lali ya. Mbak. Ayo wong loro Mbak. Aku nek Lina iki. Ya Mbak, Lina. Monggo mriki katuran nyanyi. Apa nontone pun ngentosi. Mbak Lina. Goyang iso suwaser lho. Pak tenan iki. Ngati-ngati lek karo jenenge Lina lak kae wonge kalem Mbak kalem. Wonge kalem ning pasti. Aku yo kalem lho, Mas. Ya buru lho iki. Iki lak kalem wong iki turu e ubek kalau iki ora iso. Lah ora ubek e ora dadi debok kok piye. Niki diaturi napa bos lak kalih niki kedai milih dadi nembange siji-siji padha ngertine ning padha penake mesti ning. Oh iya iya. Jenengan pilih nih bos. Tak pilih nih lagu sing penak. Wong loro padha penake ngono ya. Ya ya, bener bener bener. Lagune opo kae? Cita. Lagune sing dia, Mas? Lah. Daro. Sing di. Anu, tak mikir se sing di to, Cil. Pelok-pelok. Pelok. Pelok gadane lah sing di. Wis tapu iki. Panyuwunanipun napa to nika anu Mas Petruk? Panyuwunan kathah sanget dipinangkani. Lah nggih nika mau dipinangkani kersane. Lah iki kabeh ya sesuk nek. Gak siji lan sijine lho lho. Lelo lelo lalo lalo. Lah niku lho. Niku apa judule Cil? Udan Grimis. Udan Grimis ra wis-wis. Wis mau nok dres mau to? Dres. Lah wengi. Dan krimis ra wis wis lagu karya Masun Masun judule kahanan Masun Gondrong Tulung Agung ngawur duduk sapa kuwi iki lak iki kuwi wayah wengi udan krimis ra wis wis kuwi Roma Irama oh iya oh nek sing Masun memanik ya Masun memanik niki anu wagiran wagiran pas wagiran mas Masun Gareng niku namine karo Mas Rudi Gondrong. Rudi Gondrong niku nggih wonten. Niki dere niku to, niku nggih. Tembang Kangen. Tembang Kangen. Karya cipta Tulung Agungan. Karya cipta Mas Wagiran. Wagiran. Iki dhuwure pira cara mono?
Nah, iki lho, maksud 100 ora nyampe, Mbak. Gak nyampe. Lah kuwi detail ndek ngene 75an ora ana sing nyang. Karena aku ketoknya pas pora lagi mas terjadi. Lah ya panggap pas masuk lanang indek sing wedok dhuwur ya panggap pas. Nek dhuwur aku. Nek sampean iki cilik pas gede ya pas. Oh anak ngono iya cacak. Bojoku lho nek ngono iya piye lah Dek. Ya cocok maksudnya cacak. Cilik pas gede ya pas. Pripun Mas Petro? Tapi aku nek karo aku gak pas belas e ketoke. Mas Petro pripun? Nek kula tinggi rebutan, aurane lu benten to? Aurane lah yo bener-bener kowe. Yo idoni fakta membuktikan. Lah lele rupamu koyo aura-aura pimpinan yang ngene iki. Heeh. Yo. Tembang kangen kok kowe Nduk Novi. Waya wengi udan krimis rau wis wis anyu kang tumetes dadi saksi ngenen nangis wong sing tak tresnani tega. Dangdut ya, Pak.
kasih Novi. Matur banun. Makasih Cak Percil ya. Nggih, sami-sami, Bos. Mas Kudet hati-hati tekan wetan mlaku sak mlaku kudu sing hati-hati. Jenengan nggih ngoten, benjing mugi-mugi paringi sukses terus, pancetan sukses, budi-budi sukses, sehat selalu. Ngoten nggih, Pak Petruk. Heeh. Anu ne. Gedinge telas. Gedhing. Entek wis tak ngene, kari pipo. Ipo. Pipo gede, gelem. Gak gelem. Pralon banyu. Papin. Pralon banyu. Nggih, Mas Petruk, bile wonten kelepatan kula kalian adik kula Percil. Nyun ngapunten sing kathah. Monggo sami tetungo pinanggih sing sanes wedal tansah keparingan rezeki kang agung ingkang barokah ingkang halal ingkang iso ibadah sesarengan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi masyarakat mriki sida mugi mugi-mugi diparingi rezeki kang barokah, selamat donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Sehat lahir batine. Amin. Ngaten nggih. Aku iki nek ora nyangoni kowe kok kaya ora marem. Ya gigi, iroti larang oleh kutu kuku Amerika. Alhamdulillah. Ya disyukur Jel, macan ado sudi wene. Untet ado sudi wene. Eh, apa? Indomaret. Indomaret iku lane kok Amerika. Goblok. Oh iya, enak tulisane Tat. Amerika, Ding. Nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Woi, awake dhewe iki among tamu, Reng. Ngapa? Genah para pundhen Pandhu meh duwe gawe saji raja suya ngono. Among tamu nyepakke kursi, para tamu nyepakke sugatan aja nganti kunciwane. Ah, ayah.